Ayo. Oleh bokong ya. Oke. Kalau makan, kalau merinding aku sama. Kalau guys. Ting liung belum sampai kau ngono apa pak polisi kok kene ayo kui kene mau rontok lho sampean ya Allah yo iki warung kopi nih sing anyar iki mes apa jenis iki lho mak sing ndandalan iki lho iki mau rubuh enek wonge apa ora yo ya Allah iki sing ngurusi kene urulan rong ngurusi iki iki piye sampai kau ngono ya Allah. Lon guys, yo warung kopi nih guys. Kene mau sujune yo selamat tumai anu. Buh. Kan. Ngeri guys. Wis ngalih ho mak, sing putih nyeleret kayak mau ndi kulon kain, kulon guys sakne ya kepanginan jo kene mau wong pak mas topa ketutuk-tutuk mau wah sampai kayak ngono. Jangan lupa like dan komennya ya. Wis ngalih kok ya. Kok ya Allah. Iki kok yo mubeng ae Pak Kaunal. Yo guys, bersama channel Gatot Petualangan Ditan kawon. Oh, iki sujune ora kena.